A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Pun sakniki kula nerangno hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munir. Terus ngeten nggih, kalau dalam fikih Syafi'iyah nggih, fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab, asal hisab itu qot'i dan dikonsensus nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab, keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Walladzi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau satu dua orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus awal kemarin, andaikan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diru'yah apa meneh sudah 3 nopo derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh enggak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang itu anti hisab, padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumulir ru'yati wa aftilu ru'yati, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampean ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah kalau Muhammadiyah hisab, sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Iku tunggale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut, Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah, saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu ndak kunut. Apa Imam Syafi'i Rois Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah ndak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya, saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim enggak gitu. Hisab itu ya ilmunya pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab tuh kita. Orang tahu semua ahli hisab tuh Kiai Torehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Torehan itu masih pernah sama saya. Kalau kita anti hisab tuh anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memangnya yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender. Ya biasa saja. Lah lalu ada masalah tuh ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5:30 orang-orang tanya, Gus nanti terawih ada ndak? Gak ngenteni pengumuman pemerintah, gak wong alim ngenteni pemerintah hanya uang. Aneh-aneh. Ngono nak Luqman Hakim muni ora bodoh tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan gak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus. Sampean baca di Anatut Thalibin yang di bab wa yasbutu apa Syawal itu, yang Syawal atau Ramadan bi ru'yati hilal itu, di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama napa hisab. Lah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi walladzi ja'ala fis sama' burujan. Bulan itu ada burujnya, sehingga dengan buruj ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan, lama gerhana sekian menit, dimulai 8.15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah, nyatane sore dimulno, "Cung kok gerhana bulan kok do sholat ya?" Mbah jarang ru'yah kok ndak gitu. Nah do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan. Nah engko nek gerhana tenan terus do sholat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar ape kiamat nggih sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nasi walladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila iku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, "Lho jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran. Saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah. ndak usah dilawan. Lo soal yang ngisap keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan ada dokter. Kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Loh, kalau orang tuh bisa salah namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah namanya orang. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0, sekian persennya tetap ada. Gua pas ngantuk, gua ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan. Bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Lah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 0, sekian ngitung hilal ibu rucing ini pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blober toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah itu kalau seperti itu mesti setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang usah ngenteni apa? Ru'yah. Ya tapi ya karena kita percaya ru'yah ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nah, wong alim mesti maca guyu. Ah, saksi barang kok repot. Anak-anak tanya saya, Gus nanti tarawih ndak? Aneh-aneh. Tapi nek pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Paham nggih? Aja geman anti ilmu sing disebut ora. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan. Ikmal itu juga masih repot. Nggih to sampean saiki pikir, ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alaikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jika terjadi nggak jelas, humma itu nggak jelas, nah karena mendung tak karena apa. Maka Saban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok Naksabandia. Misalnya dekne ngitung tanggal 1 Saban Ahad, NO Senin. Bareng jare NO nah mamang kok ikmal, tapi jare sing ngitung Ahad wis ikmal ngaku ngitunge. Paham ya? Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia nggih sing sering awal kan Naksabandia Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge 1 Saban niku Ahad, ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nas mamang wis ikmal lah ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad, mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'in huma alaikum fakdurulah, bukan fa'akmilu tapi fakdurulah. Wis kira-kira dhewe, artine kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Tapi sing penting aja anti hisab. Mung hisab dibakas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung koyo pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Ulama NU darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora, pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalahe Qur'ane yo ora nerangno kal urjunil qadim e fi nazaril aini apa hakikatan. Lha kok agak tau mikir tok kono to. Ngopah-poh niku anggere dibantah. Lah nek sinaumu wis suwi koyo aku bantah lah. Nek ora semeneng ae. Sing penting aja anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora diurusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tuh mazhab Imam Syafi'i, ora kuno mazhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tuh mazhab NU. NU di mazhab iku kapan wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Basim lo takoki, sampean wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Muni Syafi'iyah.